Oh, nek kurang ya sing di omah kon jupuk. Lah iya. Iki para tani arep panen pari gone lokasine ana ngisor lur. Kayu apa mar? Ya tenek galih mati ki kepiye ki? Iyo. Saiki aku wawang dhewe iki nek rene iki. Dhisik ya gaweane terus kene. Nang nom-nom amule. Iya, saiki wis wawang. Wah, wong biasane terus kene kok ya ora iso iki. Ya ye. Ki lho gak tak tonton lho kamangka. Iki jalan mangkate kaya ngene lho, ekstrim arep ngerek iki. Wis gak seleh ngono. Lah kepiye Laura tau dinekne? Aku basis kurung tangi ndak tak lihat aku karo nanti. Wedo wedi ditawani teng mandi kok kene. Duh, langsung muni to. Abot. Oh. Kira sore hari Bali rene lah apa ngasih pengen kain? Dengan cara nganyar. Ada kurang ke ni? Kita tahu lah eh. Kowe miring dek mar? Ya berarti ya bisa ni mau bawa geni nuna kowe. Dan mangan eh. Lho lapar tok kesenengan. Kuwi iki luwe banget soalnya ora tau mangan nek rong dina ora mangan. Adek wong anu tek dipisu-pisu apa patut? Dipisu-pisu iki apa ya patut, Mat? Munggah. Oke, nang iki iki. Wes. Adoe semene kok. Lek wis teko gek tenanan, Mas. Wes. Koyar di blate ya ora di. Apa ketok wong ora ya. Iki andalane iki. Kancane nyunggi mikul dhewe.
Iya, aja nangis. Boleh ditekoki ora iki? Saiki pacane kok enek ya. Lah iya. Elok men ngono neh. Dar metu kene ki nyang ndi? Aku ki memang enggak kemana mana Lele. Tapi Bur- ada di mana-mana. Pas jam 1 lur.